desa iki arep ning baon neh. Arep nutupno icir sendiri iki ya, Guys. Iki kan robar iki nyiapno iki lho. Terong, kacang, kueh, terus karo godhong telo, ben dicayur indah. Takon nyayur asem. Tak petet-petetno iki. Iya tuh. Iki icere kan urung bar, karek saidik ngono. Di untukno saiki wong 8. Mak kok mek tak bel tak kon ngenteni ya. Nang tak omongi kalau untuk patang lah gak sampai ketemu. Ngenteni Mbah Lu. Wis mulai guys, kok dilanjut nah guys. Tak persiapan ya. Urung salam ya, urung salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya guys. Selamat menjalankan aktivitasnya masing-masing. Iki wis siap iki lho, wis bar mandi, wis bar subuh. Wis bar nyambel teri. Wis bar nyambel teri, wis goreng apa? Bakwan jagung iki engko Dinda karek nyayur. Tak petik-petikno iki bahan-bahane kluweh ya wis tak oceki. Engko karek apa methiki dong telo ben dijupukno Mbah Dok. Kan tak jalukno godhong dondong Ibu RT. Wis menawa nggih engko dilanjut nah, guys. Nganu aku cing Mbah Teh. Mbah Ni. Layak man mandeng niku main opo rek. Lah yo. Aku kan ngene sing patah bedah susu kuwi apik-apik. Aku nek bedah susu gak pengen Pak. Pas kaya aku yo keduru kae. Nek udang rojo ki lho Pak aku seneng. Iki kayak isih yo remu-remu. Jane Pak Agus kon ngegang ngatos-atos mesti enak. Sing pat mek kae sing dalu-dalu tak kolake Mbak ambek waloh ambek telo yo jangan. Mek sing Sampai bablas ya, bablasan. Nah, dulu paling Pak Eko pun dibeli kacang, kacang plastik. Ini kita goreng sawah lah. kacang tunggak, kacang anak. Garan yo. Iso ora temok iki. Lho kok teleh ndi ya. Lek, Andi. Berarti mbok tanduri dhewe ngono lek iki engko. Iya. Engko bebas Bambang ambekan Lah iya. Kon wangi tandur. Wong saiki angel golek wong tandur kok. Mari bareng-bareng. Bareng kocek, bareng icir, bareng tandur gak. Lho, aku nek gak apa-apa kan lekno Mbah ngeterno sampean Mang. Ya apa metu lor wong e. Ndak Anu Dik iso. Lho, roh iku aku. Apa aku pas gak ngingeti. Gak ngingeti. Aku wis sing ora ngerti ya. Lah iya. Batinku lho, tak ngerti kok kulon lho kok lek sithik dudu lek. Aku sing gak ngerti. Paling aku pas ngerti kidul ngene mbok. Dadi bae entuk tandur sapa? Ya ya. Kowe. Atur napas. Munggah. Kempis-kempis. Yuk guys. Diatur napasnya. Lah yo ngene ndak rong dino kan ndak garing yo. Cek teles kebesik kok iki. Lah yo.
Angel ora. Selap tapi yo ngono. Yo ijek nganu, Mbah. Ajur. Yo. Dine aja langsung. Yo ora. Yo kudune. Tapi cek kelas yo. Memang yo panggangan, Mbah. Ora kok nek garing longkor kok. Kalau Kis, guys, munggah soalnya. Munggah dhuwur. Nah, pokoknya dalan iki nek nglewati iki ping piro ae. oh ya sak oleh. Esuk, awan, sore. Yes. Santai. Iya tapi kok cepet lek. Emang lek Jamilah apa ya rong budal. Puro paling. Ya yo. Nek menawa goncak sing lanang kono paling. Kono goncak lek. Iya. Aku digoncak nang kono aku medun lek. Malah wedi yo, Mbah. Tok mlaku wong mletre ngono. Nek kene aku medun kono. Lah yo. Aku pokoke anggere nyetir pani aku yo pani goncak kono. Iki engko wong 8. Wedoke 4, lanange 4. Tapi urung ana sing do mangkat. Iki ngloloni cek isuk wis mangkat soalnya mlakune ku yo adoh. Kempis-kempis. Aku mau anu apa? Baem kleru tenan lek iki. Yo, lah Mas Ajis ngene. Iki nganu lho, Deh. Apa ora nek 20, Cek, sing nyemprot ya? nikune. Icere. Icere gak wates kae lho Mas ploso kuwi terus mbah nek ngarani sak pulur apa 20 kuwi ora mudeng aku. Cek anu kuwi. Cek 20 apa 30 cono. Sing munggah ndengek etane ploso pas pi kencenge kuwi wis ya ndek sire. Ndingi. Karek sak kulone, Dik. Mbah Pomo ya budal ya teko kene. Heeh. Lha ya. Tak teko ila wis nggo es batu Mas. Dereng Dik. Ning kono tapi wis diisi Dik loro es batune anu portalis disani loro. Ndek iki kan sore nggo 5. Kita monggo 3 tok ya aku. Engko nggo akeh tiwas kaboten teko kene banyu nganggur. Kok tiwas ndeger-ndeger nggowo. Kok nek enek wong mulih awan ben njupukne kok ndi. Iki ndek iki mlakune Mas aku esuk ndek iki ya. Ndek iki rontok enek kabut-kabut iki Mas sing ngene dukul. Karena sing ini ya dale awan. Aku kalau wis anggitku sampai sepatonan. Lah sampean lek no, sampean tekane mburi ndek iki. Apa sepatonan Jangan paling kok sampai awan aku sini. Aku ternyapu kamang. Nek aku ngebel sing lek kumpul budal lek aku ngono budal pe mlaku mbek sapa mikirku ki. Nek wong ndek iki wong akeh. Iki termo patang glintir kok. Wong 8. Tapi nek wong lanang-lanang tetep nggo motor lek no. Lek jen mang yo karo nggo telek. Iya, harus duit harian iki telat. Lah piye wong rene timbangane nganggur nyangking telek. Bojone Pani ya melok kocek ngono. Lho kan arep Pani. Kocek ngene Mbah Samini ku lho. Biasane langganan ning kene rene. Iya lah wis kono wis ndek ngingine wis pe melok kocek. Masane kene sedina bar. Dak sedina ora ngebarno. Iki wis mulai ngene ya sukete. Padahal ndek iki cek suger lho. Mulai alum. Rulangan mati. Cara ya khusus obat sing lulangan nek Mas iki enek. Nek dhewe Dik. Anu dicampur kok Gak metu anu anjir ngono. Ndi? Walalah. Kuwi dhuwur nganune. Anjure malah lunyu. Aku nek mulih metu kono iki jan tenan kok. Mending kulon lah langsam ngono gitu. Tapi mubeng, piye? Masuk gak melok. Maksu ning Karangjae. Para grup tandur do healing. Lah aku gak grupe kono Mas. Iki kan grupe Mbak Jaini. Umi kuwi lah aku grupku iki Mak Eko iki Mbah Mi. Wis do rene iki. Apa iki wobrok? Kene grup ecek-ecek iki grup abal-abal. Nek kono wis grup
Ase anu favorit. Ya wis teko kene kali do mirah iki. Wis mau aku isuk wonge paling wis. Lek pri sing urung budal. Iya. Paling gue telek ngono. Walah buka teh lek. Lek ra. Kok wis buka bontot tak benek krimping-krimping. Tak kira buka. Oh alah. Tak kira malah rung budal jere sampean jere. Lah padha kene ya mlaku. Mas aku nek goncek Pak Pri. Lah kono paling do nggawa telek mbek jan mau. Alah lek jan ndek ngi, lek jan duble dipangan jerone remu-remu niku lho. Kandhane wong nek panasen apa iki gragas kok. Enak ae kok. Gelem ah tok maneh awan nak seger. Iya. Dal dhisik. Ya. Lho sing nyemprati wong pira? Gak roh, elekno. Kowe apa dikon nyemprat? Ya, ndek begitu diparani. Aku teko. Kuwi portale cek lho portale telu kok. Ono ora. Kabeh. Lah mosok kabeh. Lho kulo sitok ora. Gak keluar kono ora gantar aku gak medhun. Karo kalau Walah aku ki ngantek turu ngantek jam 10 paling godhong ki godhong telo sapah, dadi 6 kepel, tahu tak kayak kulkas kok. Kita aja belok icara pemelak apa Nyempret. ke tangki. Heeh. Lah segitu papa pikir. Wolu ah. Wong wolu. Wolune sapa? Lho wong-wonge Mas Arif ngunggahne status icere wong wolu ngene. Sing ngecek loro sing nyemplungno papa lah meter telak titik kuwi ambek iki mbok De. Mas tak gentani cak aku kok tak gentani awan kok gentenan aku. Awan kok tak genteni. Pane teko. Paling karo awan misan. Lha piye engko sing kon jipak-jipuk sapa termo sakmene ae. Mengke gak gue sayur sih. Sapa? Aku kelan karek kelan. Alah tak godho ki tok. Masak sing mbok kelop. Diomongi Mbak Nik ki lho gak mangkat. Nek bakul ledak ya ora mangkat rek. Semean lek iki lho. Ndok neh. Ayo udah sarapan sik. Aku mangke jane wis nyambel tapi wong alah wis digawakno sego kok. Ayo lekno sarapan sik lek. Lho, lah piye kaboten lek nek gak dhewe-dhewe. Wong abot kok emang es tak loloni tak wangi nggowo kaya kuwi. Apane sing telu? Gak dia mau cek aku ngono. Wah, marani. Yo. Lekno. Apa Gus? Anu HP. Adik so ngeblak iki mau piye ta? Aman, aman. Geblak sampai ku, guys. Kita ngomong kata-kata hari ini Lekno. Kata-katanya ya semangat pejuang rupiah. Semangat guys, semangat iki kan karek separo. Karek separo iki. Iki wong 8. Sing ngabuk loro, sing cir 4, sing gecek loro. Karo sing nyemprot loro. Dadi anggotane wong 10 orang, 11 Mbah Pomo. Desa iki sak leren ngenteni gejikan. Soalnya nek angge awal ngene iki gejikane iki kantu. Wis sing gecek iki mlayu, ngono sing ngicir ya keri. Pol iki sik ngenteni sik. Ngenteni lekno sik kae kantu ya guys, sing gecek soalnya wong loro. Engko nek wis gejikane wis jrus wis ngono ya. Enak ya Lek. Lah ya nek angge awal niki tarah ya ngono kok. Cara mulai sik ngenteni sing gecek. Iki sing ngeluncuk ya wis iki. Wes ndek iki mbok ngono karek iki lho munggah yo lho mbek ngisor. Untuk loro kalau cek lho.
Yo ngruncuk gunung nganu Saitik kuwi le. Gunung Saitik kuwi ya, Lek. Lah yo. Ndi? Iki wis Iwa lagi mau sing Iki sak larek kuwi terus lekno ki rene kuwi engko. Sing isore dikeroyokan ki lho. Ngenteni sih ah, ngenteni. Ngenteni entar anggek pisanan yo ngene iki kok. Ijek do enten-entenan. Gak riwak niki yo. aku lah yo gumun kok bala. Gumun tenan. Jalan. Celuk liwatan opo piye? Jam 12 wayahe makan siang. Rasan guys, istirahat dulu. Kae sing dhuwur. Panase kok ngene, jek sak jelur, jek sak pulur. Obate iki kok gawe rana ya. Ya nek gak lari. Hotel Parmen lho. Iki mending ya kok panas tapi nek sribit-sribite. Ndek iki ora nek blas kok. Saiki ta sribit-sribit ae. Lah lek Damirah wis cepet men teko kono kemong. Jangkahane kok. Oh, men. Lah iya Mbah metu apa metu kono kuwi ngarepe gubuk. Lah iya jalane kok ombo men. Ya, gas. Lah wong gede dhuwur kok. Bapak mau dhewe. Paling Mbah Pomo nek ndek iki cara wong icir sing roh ndra wis do bingung. Lah aku dek semeker ngene lah. Tak nggone bar iki rancang. Ula apa lekno? Tapi kadang sikilku catu lho. Ula apa ek? Gandot, Lah, gong mati. gandotan jedor Mbak Se. Gandutan jedor ki gedhe arae. Gede le sak lengan le. Lah wis dipateni purung kemang. Rada ijek klenger tekla-tekle. Lah, nek gak dipateni sing tenanan sah. Mbah derawani ya. Ngono. Ditutuki kok kendang le. Ujungane gandotan Oh jedor. alah, ya. Lah nggo jedoran nek kaya poso iki. Ngalah urung kecil. Alhamdulillah 2:30 akhirnya wis rampung guys. Karek sing mupuk kae. Kari ngguri, iki wis ning pucuk gunung pol-polan ki terakhir. Ngenteni sing ngrabuk. Mbah Mi cek ngarit. Ya, ndah ngopo bantah. Nek ra mregae ora entuk warisan, Lek. Ayo ora duwe-duwe kok. Ganggu. Kaya ana wong bayar ae. Nawar udah bantah. Emang Mbah Pomo bakar-bakar kae? Golek jagung kowe. Bakari. Wis seneng ora? Urip ngobah Pomo iki. Kak. Alhamdulillah dhisik wis berpedang. Pisang raja guys tak kukus. Kena nggo cemilan. Nggo awan. Eman-eman wis do mateng. Umpama arep tak kolak kuwi ya wektune ora nyandak guys, gak enek wektu kanggo ngolak. Soale ngolak kuwi ya membutuhkan waktu yang lama. Dhisik arep tandur. Yo guys iki sing gung mateng, kok sesuk ora mateng neh. Soale dhisik kuwi gak duwe waktu longgar ya guys. Pokoknya hari-hari iki jadwale full
Sing tandur, sing kocak jagung, sing icir. Terus iki desih ya wis masak sego. Sing ndek ini segone isek ki agek tak buak iki mau, guys. Mambu soalnya. Terus iki masak sing ning kene tak nggo serep. Wis kedil, wis bar korah-korah. Terus masake iki engko dhisik kan kok tandur iki serodok mantuk. Esuk nek gak dikon nimbal wong neh nggih. Wis pokoke sementara iki cuma karo kerupuk karo sambel. Nggo sarapan wis cukup iki ae. Kok nek dhisik mantuk baru mbuh ngoseng godhong telo sapah, mbuh nyayur apa iku kluweh, duwe bandut gedang, wah apa ya guys. Nek teko omah wis gampang. Sing penting wis duwe bahan sarapanku dinda ben ndadar ndok dhewe apa. Dhisik iki tak persiapan mangkat tandur guys iki. Tak ngisahi iki sik. Basi terus sholat subuh wis persiapan. Wong wedok iki yo guys, nek duwe apa stok minyak ngene, minyak goreng wis ayem merah goro-goro. Iki dhisik ndek sore kan kene kan ning daerahku kene iki golek minyak ngene iki guys. Di samping harganya ki mahal melejit, tur golekane kuwi ya rada angel. Iki sing kemasan 2 literan. Ini kancane dhisik kan posting ngono. Imake ora kok kene, kok daerah Jawa Timur. Kok posting 2 liter ki 45. Kok tak pikir-pikir kok malah murah sing ukuran 2 liter. Karo sing 1 liter tapi sing bantal. Kuwi regane ning kene 24, guys. Nek ning gone daerah sampean piro? Padha apa ora ya karo kene. Sing ini iki kok oleh 45. Tak pikir-pikir kok malah lebih murah sing ini iki. Terus dhisik ndek sore iki tumbas satu dus. Jadi 6 biji ya guys. 1 dus kan isine trimo 6 terus iki loro. Jadi duwe stok 8 bungkus. Wis ayeme ra umum guys. Duwe stok minyak ngene kok. Ayeme wis ra mekakat. Soal iki yo sing merek-merek ngono ku lho guys, kaya sing apa? Minyak kita apa ngono wis 22 ning iki. Sing Fortune ki 24. Apa meneh sing kaya apa? Bimoli apa ora malah hargane rak malah melejit. Wis alhamdulillah ngono ya guys, disyukuri ae ki mumpung duwe rezeki dhisik. Ngono wis kanggo awet. Yes, ngono ya guys kontene keluarga dhisik. Matur suwun sanget sing sampun dukung, komen, like, dan subscribe. Mugi-mugi panjenengan semuanya dimanapun panjenengan berada, yang ada di Indonesia maupun yang ada di luar negeri, semuanya tanpa terkecuali nggih semoga diparingi sehat selalu, panjang umur, dilancarno rezekine, dimudahkan segala urusane ngono ya guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki dhisik wis persiapan arep mangkat tandur guys. Jam 5:04. Karek ngenteni kanca-kancane. Infone iki budale ya rontok padang-padangan. Rontok wis ketok dalan. Soale nek peteng kuwi nek ning mbahon kuwi ya ngono kae guys, larang baterai apa sing tak deni apa wis. Ula ya padang-padangane wong iki engko ora nimbal. Dadine ya cepet, paling jam 8 ngene wis pulang.